Lakuning alam kaya wis tinata tataning laku, kabeh dadi pralambang dumadining lelakon. Jagat saya peteng, 7 dina udan wor lan lesus, kaya bisa mbedol gunung Mangliawan. Giris miris para kawula ing negara Pancawati awit kaserang pagebluk Mayangkara. Dahuru terus lumaku ruhara sangsaya ngombro-ombro, bingung bilunglungan penggalihe Prabu Sri Rama Wijaya. Sayekti datan bangkit jumangkah, kaya-kaya disrimpet sikile. Kejeming jaman wengi sing kahanan kaya-kaya jagat Pancawati arsa diwalik. Maju, maju, yo. Yo, yo, yo. He, he, he. Maju, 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 he. Yo, yo, yo. La, la, la. Yo, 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 yo. He, he, he. Yo, maju, he. Maju, maju, maju. Prabu Rama iki wis tuwek. Kowe ngerti ora? Kuwi wis ora kaya biyen. Apa sing kok arep-arep saka wong kuna sing ora iso maju? Iki wis ora bakal bisa gawe mulya. Saiki aku karo kowe butuh urip sing cetha. Lakuning negara wis kaya ngene. Pemerintahan kaya ngene. Ora genah kaya ngene iki cetha. Genah iki wis ora ana apa-apane. Cangkemmu minenga. Kapan nyata saya tidak tan kapurba dening manungsa ya. Ingkang triprakara bodho lawan bejo kang sarta takaning pati. Minggat. Munggo bubrah langkrang Jagat wasesaning Abathara jagat. Yayi Yayi Sugriwa, Lesmana apa dene sira Anoman? Waduh, Gusti kula Sang Marteng jagat mundi dawuh timbalan paduka. Wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Nun inggih, wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun. Kabeh padha midhangetna, anane aku mung tansah meneng, kejaba bingung rasaku anggonku nyawang kahanan iki, nanging uga mesgul jroning nala. Pangrasaku anggone Prabu Rama nyekel peperintahan negara Pancawati iki wis tak tindake kanthi wicaksana lan kebak ing pengati-ati. Parandene negara Pancawati kahanane malah kaya mangkene, remuk bubuk dadi rempon. Wis akeh para kawulaku sing ora percaya marang Sentana Praja. Sakrampunge Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja gugur duk rumuhun. Tak kira kahanane bakal nemu raharja lan bagya mulya, nanging malah luput saka kudangan, mrucut saka gendongan. Uripe titah ora pernah ngendi-ngendi papan kebak brama curah, ketambahan larang sandang kang sarta pangan. Negara Pancawati kejiret paceklik kang sarta pagebluk. Banjur banjur apa dosane Prabu Rama iki, Yayi? Hangudarit yasra riwut ruwete rawat wewadi, wedi lamun kauningan ong mring sang hambek ngumaladi tan wandi pinardi bloko kajurnan kang hambek juti. Ong aduh Koko Prabu, Koko Prabu jimat pengayoman kula. Sayektinipun kula kang rayipun Lesmana ingkang kedunungan lepat. Awit kula jejering kadang anem ingkang paduka percaya kinen jejekaken praja Pancawati. Parandene kula mboten saged jumangkah hanyirep sedaya pagebluk punika duh Koko Prabu. Nyatanipun Lesmana mboten saged anyirep pagebluk ingkang sumandhang kang sarta sumandhing wonten ing praja Pancawati menika duh Koko Prabu. Sinuwun, nyuwun pangapunten. Sejatosipun paduka punika mboten lepat sinuwun. Malah rumaos kula para kawula ing Pancawati ingkang nandhang lepat. Dupeh saiki urip ana jaman kang saya maju. Lajeng kebat kliwat rumangsa mardika sakmukawisipun. Akeh wong cilik sing wani marang panguwasa. Ilang rasa tata krama nek ora seneng mung waton jeplak. Nyuwun sewu sinuwun. Miturut gagasanipun Anoman, wontenipun para kawula wani kalian pangarsa kala wau inggih awit wonten saperanganipun pangarsa ingkang sampun boten saged kinarya tepa palupi. Duh sinuwun. Anoman, mingkema lambemu. Kowe aja waton dakwa, he Anoman. Duh Koko Prabu, sejatosipun wonten saperangan punggawa praja ingkang menggalih kebutuhanipun piyambak. Wonten ingkang lincati janji lan sumpahipun. Wonten ingkang dagangaken jabatanipun. Lan wonten ingkang ngingar-nginger ngrusak tatanan hukuming nagari. Duh sinuwun. Inggih awit perkawis kala wau ingkang anjalari rusak ing kawontenan miyang para kawula. Duh sinuwun. Duh Koko Prabu, malah wonten ingkang sampun kecepeng lan mlebet wonten pakunjaran. Nanging malah saged luar saking pakunjaran labet sami pidak jempol gedhek antuk miwah dipun ayomi kalian kekuatan sakinggilipun. Kakyat resang kapirangu rinanggul ginempit kempit dosa ngeretnaning bawana ing wis-wis yayi kabeh padha cupeten, kabeh kang diaturake, kabeh kang dikandhakake Yayi Sugriwa, Yayi Lesmana lan Anoman mau mung kanthi dasar pangira-ira. Kahanan Pancawati kang nedheng ketaman pageblug gedhe kaya mangkene iki sejatine krana ditinggal dening Sang Jiwa Minulya. Sapa ta wong kang ajiwa minulya mau kejaba amung wong boga sampir, ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Wiwit dasamuka gugur duk rumuhun, Yayi Sinta ndak boyong temahan aku bisa lestari dadi ratu ana ing negara Pancawati kene. Ya wiwit iku Kakang Semar wis ninggalake negara Pancawati, Yayi. Kakang Semar sak anak-anake Nala Gareng, Petruk lan Bagong kaya-kaya ngadoh tekan Prabu Rama Wijaya. Yayi, miturut pangiranipun Kakang, Negara iki bisa maluya jati kaya duke nguni. Yen to Prabu Rama lan negara Pancawati bisa ketunggon Kyai Semar Badranaya maneh, Yayi. Duh Koko Prabu, menawi tetela mekaten benjang dadak ngentosi menapa? Dinten menika badhe kula upadi wonten pundi papan dunungipun Kakang Semar Badranaya. Tetep badhe kula boyong wangsul wonten Praja Pancawati. Duh Koko Prabu, sinuwun nderek sumela atur sinuwun. Kula midhanget pawarta bilih sakmenika Kyai Semar mapan wonten padukuhan Karang Kadempel utawi padukuhan Klampis Ireng. Mila menawi wonten suka lilaning manah, kula pun Anoman sagah dados duta utawi utusan. Kula sagah dados utusan paduka kinen boyong Kyai Semar Badranaya. Kapurih Kyai Semar wangsul mapan wonten ing Praja Pancawati mriki malih. Duh sinuwun. Ya, yen pancen kaya mangkono Anoman, jeneng sira Lesmana Widagda kang sarta Anoman enggal budala nganggo tekate tekad satriya tanah Jawa. Apa wae kepenginane Kakang Semar turutana, watone Kakang Semar bisa bali mring negara Pancawati. Kakang santosa. Sinokarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubaning ong wadya tentreming ati tamtu kena dinulada diasilir wulan dadari ing Hyang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun. He pulunanku bocah gagah, pulunanku bocah bagus, pulunanku bocah jentara, bocah sigit, he Gatotkaca. Wonten timbalan ingkang adhawuh wa Prabu. Wa Prabu Sri Bathara Kresna amiji dumateng kula pun Gatotkaca. Kowe adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake. Krana ana babakan sing tak rembug marang jeneng sira Gatotkaca. Sumangga. Sumangga kula aturi paring dawuh wa Prabu Bathara Kresna Gatotkaca arsa ngangklungaken jangga. Nilingaken karna nengga rumentah sabdanipun wa Prabu ing Dwarawati. Ngene. Aku tak takon ya. Tanglet babakan napa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing mencuat apa? Kowe akhir-akhir iki krungu kabar sing trending apa Gatotkaca? Happy Asmara pacaran kali Gilga. Lho ngosik ta? Ngosik duk kuwi, duk kuwi. Dunia pewayangan iki lho. Dunia pewayangan. Sing medal nggih niku mawon kok. Orane sing metu niku nggih sing metu kula piyambak. Sian, nek bahas kula niku kaya-kaya wis warise dhewe. Modele kaya ngerti ngono. Wis liya sing dirembug Gatotkaca. Nggih, kados pundi? Ana ing praja negara Ngamarta iki wis ana sewulan utawa sak candra suwene. Kowe ngrasake apa ana negara Ngamarta kene? Negara Ngamarta sak mangke lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang miwah pangan. Lelara njalar tumular ngrenggut nyawane wong pirang-pirang. Para kawula ing negari Ngamarta esuk lara sore dumugi pralaya, sore sakit esuk dadi mayit. Ngamarta ketaman paceklik. Mboten namung niku. Wong omah-omah niku nggih kathah sing sami pegatan. Piye? Wong omah-omah niku lho, wong bangun bale wisma, wong bebrayan niku akhir-akhir niki dhateng negari Ngamarta inggih kathah sing sami pegatan. Pegatan nggih, cerai nggih. Ngono kuwi kira-kira perkarane apa Gatotkaca? Lupute sing lanang selingkuh nggih sing wedok sing selingkuh. Kamangka garwane dhewe pun ditaleni ngangge akad nikah. Ngono nggih. Kamangka nyuwun sewu Prabu. Wong lanang niku kok seneng dolan ning nggon-nggon nakal. Heeh. Wong lanang kok seneng ning dolan dolan nggone wong wedok nakal. Ya karepmu piye? Niku jane wong lanang sing ketemu rugi. Lho, rugi? Nggih. Rugi piye? Rugine piye? Rugine ndadak mbayar. Saben cethuk mbayar, saben cethuk mbayar. Nek bojo nak mboten. Oh. Ngono. Nggih. Upami kula tampi nikahipun Fulan binti Fulan dengan mas kawin upamine 1.000, upamine, upamine. Lho niku ambak mas kawine 100.000. Nek pun sah jenengan bayangaken duit 100.000 nek nganggo sak dobole. Ngoten. Sak kayange. Nggih. Benten kalian tenggon-nggon nakal. Ben cethuk bayar, ben cethuk bayar. Ngaku wong ganteng nek ora duwe duit, mengki mesti ken ninggal jam tangan napa HP ngaten. Ngono nggih, kosok baliko, tuweka kaya apa? Sak sing gampang paribasane. Tuwek, tuwek, tuweka kaya apa? Upamane pun watuk giglik mawon. Uhu, uhu, wiwi enek apa rayu? Tesih nampi tamu, Mbah. Cik suwe apa ora? Anu nembe mawon mlebet ya wis karo kowe ae. Wi uhu uhu upamane ngaten niku. Lho niku tuwek nek sugih dhuwit nek ngladeni kaya kitiran kula omong. Oh. Ngono kuwi nggih. Tuwek nek sugih dhuwit bae. Iya iya iya. Dadi wong lanang kaya ngono kuwi rugi, rugi. Wangsul dateng benang merah. Miturut panjenengan kahanan Ngamarta ingkang beneh kalian padatan. Ibarat kodrat niku napa saged diwiradati, ibarat lara niku napa saged dipun tambani Wa Prabu. Ngene. Gatotkaca ngene. Wis sawetara wanci Kiai Semar Badranaya momong pepundhenmu para Pandhawa. Nanging upama wong kerja ngibarate magang ora netep ing praja negara Ngamarta. Nanging isih lenggah ana sudunge ya kuwi Karang Kadempel utawa Klampis Ireng. Kamangka kamangka kiblat 4 5 pancer wis ngawuningani sapa to Kakang Semar Badranaya kuwi? Kakang Semar mujudake dewa kang asalira titah. Krana Kakang Semar kuwi sejatine panjil maning Bathara Ismaya kang dadi simboling pengayoman miwah katentreman. Maknanipun kados pundi Wa Prabu? Ngene. Tak kira kahanan negara Ngamarta bakale tentrem lamun to Kyai Semar kasembadan kaboyong ana praja Ngamarta. Dadi pamonge para Pandhawa sak utuhe. Lajeng kersanipun Wandwarawati kadosa pundi? Gatotkaca. Jeneng sira Gatotkaca tak wenehi pakaryan. Gatotkaca sing banter playumu mara gage, kowe lumarapa aning padukuhan Karang Kadempel. Kyai Semar boyongen tumuju mring negara Ngamarta. Gatotkaca. Trawaca dawuh pangandika paduka. Kalilan Gatotkaca nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu Wa Prabu. Lelungsen tak bebakali. Duga duga ginawa, ati-ati aja nganti keri budala dina iki. Gatotkaca. Sewaka. Om awik nam hastu nama sidam. Putuku ngger, putuku Duryudana. Wis sak wetara suwe lungguhku ana nagara Ngastina kene. Anane pun eyang ora gage-gage angucap. Amarga sesek dadaku. Apa ta sebabe pun eyang sesek dadane? Krana anggonku nyawang kahanan Ngastina ing titi palungguhan iki Duryudana. Ngger, mbiyen negara Ngastina kene iki kondang negara kang subur lan makmur. Nanging bareng saiki Ngastina dilungguhi karo Sata Kurawa. Negara sing subur makmur iki kok malih sarwa kekurangan. Kamangka kamangka ora kurang-kurang anggonipun eyang ngandhani putu-putuku Sata Kurawa supaya tumuju dalan kang utama. Ning nyatane, nyatane lambe sak tumang mung kari sak merang Duryudana. Para Kurawa nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping kiwa, mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Bablas ora ana sing cementel. Ngger, tumindak lan pakartining para Kurawa wiwit biyen mula wis babar pisan ora tau nganggo katresnan, ora tau nganggo kawicaksanan, ora nggegulang rasa prihatin lan ora anduweni rasa welas kang sarta asih. Kamangka kamangka sing jenenge wong angkara murka kuwi embuh cepet embuh ora mesti bakale ngunduh wohing karma pala. Gulub Duryudana, nek tak glejah tak teliti kanthi permati nganti tekan jroning ati, tak gontho nganti cetha nganti tekan sajroning nala, tak gagas nganti kandas nganti tekan sajroning tias. Sumber-sumbering perkara paceklik lan kuranging sandang pangan tekane lelara kang jalar tumular ana bumi Ngastinapura iki Awit saka pakartine adi-adimu Sata Kurawa dhewe. Ingkang nerak pacak ngrajang perbatang dikandhani malah mbanggel. Mula nganti dielekke karo sing gawe urip kanthi anane rerusuh kang sarta brama curah. Apa dene paceklik banjir awu walik watu lan uga ruhara kang saya ngombro-ombro. Mula yen nganti titi mangsa iki kowe sak sedulurmu Kurawa ora padha eling marang lakuning bener, sayekti negara Ngastina kene tan wurunga sangsaya remuk bubuk dadi rempon Duryudana. Nggih. Ngaturaken panuwun dumateng Kanjeng Hyang Bisma ingkang sampun paring pitutur miwah pituduh dhateng Duryudana sakadang Sata Kurawa. Iya iya Putu Prabu iya. Namung kemawon menawi kula sak sederek lajeng dipun salahaken krana kula sak sedulur dipun tuduh dadi sumbering kerusakan Praja Ngastina. Nyuwun sewu Kanjeng Hyang, kula mboten condong Duryudana mboten rumajang. Menawi Kanjeng Hyang Bisma paring dawuh wis dielekke karo sing gawe urip lewat anane pagebluk gedhe supados Kurawa sami eling kalian lakuning bener. Nyuwun sewu Kanjeng Hyang, sak ngertos kula ingkang nandhang pagebluk lan paceklik punika mboten ngemungaken dhateng Praja Ngastina kemawon, nanging kathah negari, nanging kathah negari sanes ingkang ugi ketaman paceklik. Malah kapara kula nampi wangsit saking dewa lumantar pangimpen utawi pasupenan negari Ngastina saged waluya jati-jati temah nirmala kadi dene du ing nguni. Negara Ngastina, bumi Ngastina badhe manggih bagya mulya menawi Duryudana saged hamboyong pamong tumuwuh Kiai Lurah Semar Badranaya inggih sang jiwa minulya. Pramila Kanjeng Hyang, slendro ingkang raos, slendro ingkang batos, gandheng wangsit sampun kula tampi. Ciptaning manah sedyaning kayun Duryudana kepingin sanget saged hamboyong Kiai Semar Badranaya mampan wonten ing negari Ngastina mriki Kanjeng Hyang. Mendah seneng kula, mendah bombonging manah kula menawi Kiai Semar purun tumut kula. Mila Kanjeng Hyang, Duryudana nyadong dawuh cara menapa ingkang kedah kula tempuh, srana punapa ingkang kedah Duryudana lakoni supados Kiai Semar purun kaboyong mapan ing negari Ngastina mriki Kanjeng Hyang. Permara reh manguswamya ngambreng gati karunaning kaswasih ring marga hamalat gung. Krisang ganda mastrat maca leng-leng lalu manguladi. Surya mangrangsang waya, surya mangrangsang waya. Umyus hamura waya hanto. Putu yen perkara arep mboyong Semar pun eyang rujuk Begawan Bisma cocok ning pitakone Kiai Semar apa gelem gage ora arian atimu Duryudana. Nadyan pun eyang Begawan Bisma sarujuk lan Duryudana kepengin mboyong Kiai Semar mapan ana ing negara Ngastina kene. Ning Kakang Semar apa gelem? Jal saiki wiwit diglejah alon-alon Duryudana. Kawit biyen mula sing dimong Kiai Semar kuwi mesti satriya sing manut karo aturan, satriya sing manut karo paugeran. Satriya sing tansah ing lair hangudi karya, ing batin hangesti Gusti. Satriya sing tansah manut kelawan dharma. Kamangka dharmane satriya kuwi yen ora kleru ana 5 Duryudana. Dharmanipun satriya ana 5 menapa kemawon Kanjeng Eyang? Angka 1. Angka 1 dharmaning satriya utawa kewajibaning satriya mono rumeksa bumi kelairan. Angka 2 ngayomi pandhita, angka 3 tresna asih mring kawula. Angka 4 setya tuhu netepi janji lan sing pungkasan angka 5 tunduk ing bebener adhedhasar adil. Kuwi kabeh dharmaning satriya kang sejati. Monggo. Mongko Duryudana nek diglejah siji mbaka siji bab rumeksa bumi kelairan, satriya Ngastina sing jeneng Kurawa kuwi ora tau gelem ngreksa negarane, ora tau gelem njaga marang negarane. Malah kepara nek negarane ketekan mungsuh, Kurawa golek sambatan. Angka 2. Angka 2 dharmaning satriya kuwi kudu ngayomi pandhita. Sing ndok ayomi kuwi pendhita sing kepriye Duryudana? Sajeke aku ana negara Ngastina, aku durung tau weruh kowe ngayomi pandhita sing bener becik tumindake. Sing mbok ayomi mesti pandhita sing malihan-malihan, pandhita sing merenges-merenges. Nek teko mesti ya yahmene iki. Munggah stinggil, galeah, galeah. Dewa Kumara, Dewaningrat, Goro Dahana, Resi Lumana. Wis jal sapa meneh? Aku ini teni. Angger ana pendhita gruyuk-gruyuk munggah stinggil Ngastina sing pengin bantu paduka Putu Prabu ki ping pira nganti eyangmu iki judhek. Timbang rembukan karo pandhita ora genah, aku luwung bali nyang Talkandha. Ping pira? Lakon ngono iki ping pira? Hitungen. Wahyu Katentreman nganti pirang jilid. Leres niku, sampake nganti ping 17. Kawula nyuwun sewu panemban. Sengguni piye? Menawi saking pamanggih kula, Semar niku nek dikepenake uripe mesti purun diboyong wonten ing negari Ngastina mriki. Urung mesti Sengguni, urung mesti. Kowe iki ora weruh Semar ki apa lan Semar ki sapa? Semar mono ditembangne saenggon-enggon kanggo conto, kanggo patuladan. Gambare Semar kuwi dipasang ning ngendi-ngendi kanggo tuladha ning ngendi-ngendi. Disawang kepenak ambak arpa wujute ora bejaji. Ning gandeng ana sorot pepadang kang tuwuh saka kuncunge Semar Badranaya. Mula saenggon-enggon kae tetep dadi pamong. Digugu guneme karo wong akeh. Semar ki manggon ning ngendi-ngendi marake ayem, Semar iki manggon ning ngendi-ngendi marake tentrem Sengguni. Kowe sik rungokno luwih dhisik. Semar kae wong nggombal, wong nyrantil, wong kekurangan, wong keserakat, wong ora duwe, wong kakean utang. Semar kae yen diboyong ana kutha Gara Ngastina banjur dimulyake, kecah bondo rina wengi lan diseneng-senengke atine, dicukupi apa sing dadi kebutuhane. Tak kira mesti Semar gelem diboyong mrene. Kowe iki nek ngukur Semar aja nganggo panyawangmu, he Sengguni. Semar kae sang jiwa minulya. Dewa kang asalira titah, titah kang umur dewa. Upama Semar iki kepengin dadi dewa, ora medhun ana madyapada, ana kahyangan kono, mesti Semar kabeh dewa padha mundi-mundi marang Semar, kabeh dewa padha nyembah-nyembah marang Semar Badranaya. Apa ta sebabe? Apa ta sebabe kok Semar mung trima dadi batur, trima dadi wong ketiplak, dadi pamong? Krana mung niate Semar gandrung marang karahayon lan gandrung marang katentreman, he Sengguni. Mula mula akeh wong sing padha majang tulisane Semar. Kang mengku teges sengsem barang kang samar. Uga akeh wong-wong sing padha majang gambare Semar. Oh, sawangan turut dalan kae. Toko emas Semar. Ora ana kok toko emas Sengkuni iki ora ana. Mergo Semar ki ning ngendi-ngendi marake ayem, Semar ning ngendi-ngendi dadekke conto, dadekke patuladan, Semar ning ngendi-ngendi perbawane marake dadi tentrem. Ngono Sengkuni. Nek Semar angel nyuwun sewu, anake Semar didhisikne luwih dhisik. Anake Semar sing endi? Ayo Gareng apa Petruk apa Bagong? Kae anake Semar kae nek diiming-imingi bondo mesti gelem. Nek anake Semar wis gelem mrene mara ana Ngastina, mesti bapake katut melu mrene. Gareng kae mesti ya gelem mrene. Gareng iki sapa? Gareng iki sing ngendang lho. Oh ya bola-bali. Kowe urung tau maca surasane, tulis ana buku Pustaka Darya sing ngene. Surasane piye? Surasane. Lan kowe durung ngerti apa sing dicekel karo Semar. Semar kuwi nalika ana Madyapada, ana jagat raya. Disangoni cupu manik Astagina karo mbahne. Sing sawape ana 5 perangan. 5 perangan. Ha. 5 perangan kuwi apa wae? 1, Semar ora iso kluwen. 2, Semar ora iso ngantuk. Angka 3, Semar ora bisa ketaman asmara. Angka 4, Semar ora bisa susah. Angka 5, Semar ora bisa kesel. Angka 6, Semar ora bisa lara. Kaping 7, Semar ora kepanasan. Lan sing pungkasan angka 8, Semar ora bisa kademen Sengguni. Lah, 8 bab iki mau, 8 bab iki mau andadekake Semar tetek anggone tetep ngemong marang satriya kang sejati, satriya kang tumindak lan pakartine luhur Sengguni. Ngono kuwi mau iki mung jimat. Ngono kuwi saiki iki wis ora ana dayane. Upama enek dayane iki nggur biyen, saiki iki aja mbok jagake banget-banget dayane, ngono. Hah? Sing jeneng jimat, sing jeneng rajah, kuwi aja mbok jagake banget-banget dayane. Mula wingi ana bocah Kurawa dolan nggonku nawani pring pethuk, nawani kol buntet, brengos macan putih, tangkur boyo, lan liya-liyane. Nganti ngaren kowe kok ora percaya karo babakan ngono kuwi. Ngene, saiki sing wigati ngene, Wak ning Gondel Sukalima. Piye sing nguni? Saiki piye carane sing baku Semar gelem melu ana ing negara Ngastina? Ning yen saka patokanku, watone Semar sak anak-anake kabeh diwenehi omah sing becik, magrong-magrong, disandangi sing wutuh, mangan sing sarwa enak, duit kecukupan menyang ngendi parane. Wong urip sing digoleki apa? Mesti wae Semar gelem kaboyong ana negara Ngastina kene, Kakang Durna. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange ong panyayah munggelibu Swideng Sri Kurupati Haning nagaring Ngastina kinarya gul agul ong ong lang-lang ramyaning kang sasongko gumenyar mangrang ming buri mangken tanpa siring mangken tanpa siring oh oh Nganjur lakuning angin gugur agraning rega. Guru gurnita kagiri-giri. Om. Amit pasang kaliman tabik sinabeta ing iladuni dumawang tawang towang Kyai Prabu, Kyai Prabu Duryudana. Kakang Angga Karna Basusena kados pundi? Inggih. Paripaksa radi majeng lenggah kula awit selak mboten kiyat anggen kula angampah kepengin atur dharma bekti konjuk Kyai Prabu ing Ngastina. Liripun kados pundi, maknanipun kados pundi Kakang Angga Karna Basusena? Kyai, menawi namung babakan boyong Kyai Semar Badranaya mbenjang dadak ngentosi menapa? Arakanto, Arakanto sakmangke ingkang sagah bidal wonten Karang Kadempel utawi Klampis Ireng sedyaning manah dereng lega raosing batinipun Karna Basusena menawi dereng saged mboyong Kakang Semar Badranaya tumuju wonten Praja Ngastina mriki. Niku sing kula jaluk. Niku sing kula suwun. Semar mangboyong mriki. Nggih, ngestokaken dawuh amit madal pasilan mboten langkung. Mboten langkung namung pamuji kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kakang Dipati Basukarna.